Nek gue ora ngerti alamatnya tak terke. Pacang nang ngene iki tenang wae. Bose ditunggoni terus berarti ya Mas ya. Mas pacang sing iki. Ajeh. Lah kok bocah iki kok kajake naksir karo aku to cah iki. Kok malah jangan deket-deket nanti kena mata. Besok
Kok kadang sok nyambung sok ora iki apa sinyale ora nyandak apa piye? Bukan sinyalnya itu Mas, ngene jenengan berarti oh kurang sensitif ya? Kurang sensitif. Nggonku kurang sensitif ya? Nggonku lancar. Oh ya wes. Hai yo. Lanjut apa? Lanjut lorok. Lorok. Ayo. Oi. Terima kasih Bapak Ibu pun. Matur sembah nuwun. Monggo Bu. Asik. Lah kok ya melu rene lho. Lawang aku ditinggal. Kono kae. Gawang-gawang angel dilaleke pengawan Solo. Sensitif. Oh, alah, ayo kowe wis jamune wis. Lah saya anu. Takut toh. Lah kok kiki kurang sensitif ya wis ya wis nek anu. Ora apa-apa ya. Munggah neh, munggah neh sisan. Munggah ning dhuwur wae. Engko kae engko Mas. Mas Bajang kae engko kesake ya. Kae mau jare engko sake apa? Oh, kuwi lho. Kijing sing miring-miring kuwi. Kijing miring-miring ya Mas. Heeh, kijing miring terus mengke enten Budhe Darto. Oh, lumiting asmara. Nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Aku ngenteni. Ya enyo. Bang Pajang ini ya, lu meeting asmoro langsung. Monggo Kang Mas. Yeah.
bicara semuanya wae. Aku tresno karo kowe. Tegane ngatimu saya gawe loro. Iku ra prayoga. Aku ora are mau pan joget ado-ado sing rawang mene penonton ayo mene
Bang Pamungkas yo. Goyang semuanya. Yo sing eling gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.